Temu lawak iki jan gede-gede iki to. Mantep iki. Didol payu apa ora ya? Lek payu kena dijolne tempe apa gereh iki nek gila apa. Ngene iki ya ora dijamu ya ora ngentekne semene mbane iki. Karo ngene Mbak to njaluk temu lawak lah. Oke kaya ning omah wonge. Males madang perang-perang dino, jamu ben enak madang. Ending iki lek kena dienggo blonjo janan, mantep nek dijol-jolne. Mbak, Loh, piye, Mbak? njaluk temu lawak enek ora ya? Eneng iki lar nggo apa? Nggih jamu males madang. Dastermu padha to, Mbak? Masalah iya. Aku ning ndi? Nang mobil. Halah harga piro? 35-an. Ah, aku 30 iki guran. Larang ngono aku malah. Iya. Ngalep bulu tangkis kok malah. Neng ndi an kira tau latihan bulu tangkis malah cah ngejak latihan bulu tangkis ki. Sawi ra tau dolanan, jak dolanan sepatune diton kene lagi. Weh, nek sepatu bulu tangkis kok iso si klumbrukne koyo ngene iki piye to ton. Kok sondot tok koyo ngene iki. Sawang tok iki piye to karepe ton iki jane dumbah ora kok ton iki jane iki lah.